Ini ki. Nah, iki nang gone kamar dor kedua e. Ana jendela loro sing pasti coba tutup. Bener, sing saudara mlebu metu beranca. Saiki langsung nenggok nang sebelah kanan gini iki. Nah, iki nang gone area kamar mandine, keotene wis ikan full. Wis ini nggih duduk, screenshot-e ready. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Kira-kira napa permasalahan padha ya? Tak bukan lho, 0 lho. Nah, iki menggok nang sebelah kanan gini iki. Iki dapure wis ready. Sebelah kanan gini iki iso pen nggonara laundry room utawa cuci jemur. Ben cekak cemretan langarku mbane pen yo. Nek masak ambean cekak mulek. Nah, saya langsung ya tak ceritanya gini nang orang tamu gini yo. Iki mang oma nek regane 500 jutaan, ukuran 6 kali 12, ome ready, pembeliane showcase yo kredit kabeh bank. Nah, untuk sebuah lokasi, pandino wis, hari kemat, naik kemat, kawan kayo. Wes, ngono kasih sih, belum niku, pen beres, buri niku, wapi.